bener. Neng awake dhewe ya nyuwun ngapunten merga mesine awake dhewe isih akeh kekurangane. Menawi mboten ndadosaken rena ing penggalih, saestu nyuwun pangapunten. Bener. Jan matur nuwun tenan iki kanugrahan tenan. Dene warga Karanganyar kene kersa junjung-junjung karo awake dhewe. Wis ayo, iki sono wektu sedelo ngaturake panglipur. Neng gara-gara ngaturake sing klasik-klasik. Kaya jeneman ora mau sik ning libukan rung do rampung. Oh iya, Ding. Wis bagiane kae. Ratune Ndorowati. Kaget aku. Ngopo sih iki? Kaya lentok apa jenenge kostum sing ngerti? Oh iya, kostum leng anu mau ning laundry. Apa Kang? Jaluk apa? Oh, saya street. Anu mau ki tante ini wes auto. Kangen yang hati gitu bro. Nggak ndak ditake mangko. Terus setengah lo gue. Apa? Ya wis gek diminangkani togong to. Ya truk. Sik. Mbak, aku pengen milih iki. Onten namanya di sini tuh. Nah, niki. Apa mau iki sidane? Nah, kangene ngati. Swanten Mbak Ika Suesti. Mbak Iu. Halo, selamat pagi. Halo, selamat pagi. Wah, masih malam ini. Masuk toh? Iya. Oh iya. Ya, malam menjelang pagi. Iya, sebentar lagi esok. Iya. Ayo, anu. Nembang ya Mbak? Nggih. Minangkani pamudutanipun saking Pak Gino Baladewa. Nggih. Sawerane akeh banget kok nek dipinangkani ndak gelo. Lah nggih. Kangane ngati dibawani. Dibawani. Sak kamat-kamat. Nah nggih, monggo. Wahono PWS Godean selalu support Mas Gading. Nyuwun tembang pepeleng nyawer kagem Mas Gading sampun ditransfer 500.000. Wonten pesenipun Le, menika wonten request saking Bu Suntari PKWL klasik. Request Madiun Ngawi paring tali asih 500.000 mangke badhe ditransfer wonten rekening Mas Gunawan niku wau sampun nggih. Ampun. Nggih. Sampun niku mawon.
tambahan saking Pak Wahono menika 500.000 khusus buat Mas Gading. Walah. Piye? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Wahono ngono. Nggih matur nuwun Pak. Nggih masih ada ini juga ini. Apa? Apa itu? Nah ini. Ya dibaca dong. Ngatur ki Dalang Gading kula sugeng Indosiar. Badhe nyumbang nyanyi lagu Blitar. Dipun sragenaken semoga kita dalang laris. Amin. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Lajengke nggih? Ya nggih dilajengke riyen to wah jan. Marake daramane loro brangti wah keyboardnya mulai din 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 Solaika teman woyong ora ono usah yo. Susah
Gim, matur nuwun Mbak Ika. Terus, uyo iki mau sing saka panitia. Sik, tak bacakan lagi. Goro-goro pamundutan tembang. Satu, wuh meng siji. Gembira luka. Slash Solikin. Wah. Iki. Wing itulah nanti. Buneng gembira luka dino minggu tur. Nek gajah on, no untane on, no munyo-munyo on, no sasatke, wan opo-opo on, no! Apa sih ini? Mangkel ya aku ini. Ngunuhnya nesu, nesu jumleng, mengglongnya balik. Susah. Nah. Terus tak watuk sik aku. Wis ora sida. Anu. Pepeling sik wae po ya. Iya. Monggo. Wae Om Katno. Oh. Mbah Wondo bawa. Ora iso. Ya wis, ya ngrawuh po Mbah. Woh ya wis. Ndak nangis, aja di ngono kuwi kok. Ndak nangis. Mengko ndak ngono. Pak Katno wae yang serak-serak basah. Serak-serak basah kuyup. Apa? Dia mau sing ngono mau. Go. Pepiling, iki pepiling. Pepiling nggih. Rukun Islam. Wah Jan, tenan to suarane, wah langsung basah kuyup aku. Kang lima puniki katindak no somo aja padha ditinggalke rukun lampu niku. Walatala. Mas, mana go? Hei, ngawo, ayo, monggo. Kang Ongko siji, Kang Ongko loro so.
ibadah haji rukun Islam sampurno. Sampurno. Tepuk tangan. Yo, monggo. Sekarang nek boleh WA aku ki sini ki asrama wanita aja.
WA Nus. Nah. Kok do kompak ta iki? Wah, ya mulo to mulo. Wah, teka lho itu. Sik, iki. Nah, iki kotake. Kowe iki nganu dhewe kang punyake Pak Deputra Dikari Gino Boledewo. Yang angen teni belum. Ayo. Angen teni anggitanipun almarhum Ki Mantep Sudarsono dibawani tak pilih swanten Mbak Orisa sami Mbak Ayu. Wow. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Dibawani nggih, Mbak. Dibawani, Mas. Dibawani, Mbak. Kula riyen apa Mbak Ayu riyen? Oh, nderek. Bareng nggih mboten apa-apa. Angel. Mboten saged bareng. Oh, ora iso to nek bareng. Karepku cepet Mbak Ayu indik. Nek bareng ki ben singkat ngono lho. Nggih. Nggih. Oh, niku. Dadut, dadut. Tunggu seliramu rawuh. Tak ganggu lo mengko. Ayo. Ya ta. Langsung jondel. Anteng niku ngantukan. Kene lho bubuk ngarep kelir kene iki lho. Aiya. Napa sedeng? Napa sedeng? Ah, sedeng-sedeng. Tak sedeng-sedeng kene to.
Apa di ora. Wis wis semua aku. Apa nek kaya ngono kuwi ben ngopo ha? Apa pon? Yeah.
sami matur sembah nuwun. Nah, niki. Sing mau lho, wingi dolan endi? Buneng gembira lho. Ko. Ayo, Mas Solikin. Maju niki. Aja ding. Wah, Mbak Anteng iki. Wah, mau bawang loro. Kudune kan duet. Oh, wis saya buah yoki. Dua buku. Oh, oke lo sing. Ayo yo, ayo ting, oke lo niki. Yo, em mbok dembengo ayo ting ngono yo. Oh, nggih. Endi, endi? Gunggunamu. Korien. Mas Solikin, kita asik. Oh. Asik banget loh iki engko. Tenan ra. Hei, halo.
Kali sinten niki, Pak? Wow, Mas, okay. Dik, aduh, pilih ya. Milih. Wah, ra iso aku nek milih, San. Sing penting perawan. Aduh, pengen perawan. Bandosane. Yuk, sama-sama gelem yuk. Yuk, monggo. Ya, Mbak. Mengajukan diri toh, Mbak? Ini Mbak Anting mau jalan, aku baik aku. No. Aku pengen duet karo Mas Solikin. Bantu sana ono. Yo mak, aru gue yo mak, Mak Neti. Ya. Yo mak eh. Aru mak eh, Sidane. Iya. Kue Rene pak aku rono. Yuk. Cekat yuk, kayak tak tes. Iya. Diabani anu le. Aku mana? Diabani. Aku sih, wo neti sih, wo bareng mana? Anu Mas Oliken sih. Oke. Wingi dolane ndi bu? Wes kono, aku ora benake nek aku ki. Ayo Bu. Menggembirakan. Tuk wak gak dina minggu tenan. Gajahe ana. Ontane ana. Nyok munyok. Sasat kewan. Pengen perawan ono ono tenane iya aku gelem PPT kuwi ora apa-apa net gajel wah jan wangel angel pengen perawan ono bandulane pengen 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 aku pengen net apa ayo net rekoso iki net yo pengen pengen ya ketok ditinggal Bali wae yo wis ben pengen tekan sesuk pengen pengen opo padha nek pengen nanti yo yo net kowe pengen aku ra net ora mbok pengen ora alah kursi dik yuk dirampungke net yuk tekan di mau ya pengen tekan pengen kuwi mau pengen prawa pengen jajan cekak kuciwa dah cilik muda mudi lan sing tilas cah pisan di Ming, ayo net. Nanti. Ayo net. Kurang siti. Minggu, ayo neng. Ya mira loka. Kok. Aku kok durung puas ya aku ya. Eh ganti sinden saiki. Mas Olikin satu kali ronde lagi mas. Milih. Muka jauh arak nguyo. Tak terge, yo. Ew.
wis. Eh wis, penting wis dipinangkani gembira luk. Oh. Eh, wis sida. Yo, karo Mbak Anting ngono. Yo. Ayo Masol. Meleh, setunggal meleh, pisan meleh. Lha dalah. Nggih. Yo, saka kowe, Ting. Yo. Pi ora cak-cek-cak-cek kowe lah. Aku yo mengestokke dawuh e. Iki ra ono apa-apane iki. Pahit iki. Wah, wis. Eh iki kertase wis ora ono apa-apane. Wis yo. Sempinten, Pak? Ngene. Sak ngene. Wingi dolan ning diken. Aku ora dolan. Kowe wis wis rampung. Ya kowe sing nutup kok. Sitike aku wis manem. Pun meleh niki Pak Dalang. Mas. Sampun to? Nggih, wis karepe. Jerene sitik wae kok. Neng gembira loka. Dina minggu tone. Ajae ana. Aku yo wis iki serius lho. Piye jalukmu? Jalukmu piye, Dik? Jaluke sampean ki sing tenanan. Oh ya, kurang tenan to iki. Kurang. Yo. Oke. Bang Andi mau. Pengen. Pengen. Jajan. Sopo toh aku sih apa sampean? Ya gentenan toh ya. Nek aku meneng berarti kowe. Ngono lho. Lah nek pas aku nyanyi sampean memel lho. Lah bene. Ya sapa sih? Ya. Kok ya sapa sih? Sampean sih sing luwih tuwa. Saka ndi? Ngajari sing cilik. Saka ireng ngendi? Cakepane iki lho. Pengen jajan. Pengen jajan. Aku jiwa janile muda mudi nas bocah pisan dina minggu ayo ning beraloko yeah, wis ah janile muda mudi lan sing dilat bocah dina wah ah sembo ora ono iki to Kang. Keterucut iki mah. Sing dilat. Apa ya? Niki napa niki? Nyumbang nyanyi lagu Blitar. Pripun niki? Blitar niku pripun? Oh ala nggih. Ana iki mawon. Yo, heeh, Blitar yo. Iya, ayo. Wis ya menis. Oh bisa toh, saget toh mbak, saget toh. Oke, iki ono isine lho niki mbak. Ono isine. Orang kok aku ora nyawang duwe. Aku ikhlas lahir batin. Allah. Gak muntah. Allah.
duwe bojo, sampean ki eling. Wis tuwa. Eling. Mas Kiswan. Wis duwe bojo. Isih. Hah? Oh. Sios. Ya gedhok. Blitar kota cilik kang kawentar. Happy niki wong anu Blitar nggih. Nggih niki. Purun mboten oh mbok ora gelem ya wis. Nek ora gelem ngono rapopo. Aku ki ikhlas kaya. Nek mau ki rapopo, mbok omong wae to. Mau bayaran to? Mengko tak omong Mas Gunawan, bayarane kon ngenehke aku. Gitung do, gitu dong. Nih masih ada pemundutan, mau bahasa Indonesia tau aku? Saya ada loro, telu, walu. Ada pindah ya? Tapi loro. Yang kubuk asmoro karo Sidorondo lagi.
Matur nuwun saking ingkang saking angkringan Pak Leo. Oke, monggo sisi Deman. Mbak Ika. Monggo. Oh ya wes. Nggih, Mbah. Nyuwun dibawani. Yuk Mi. Heeh, Mi ledeng. Wiwitane andere sang peke ngapa gue arep nyawer? Wah, tak kira arep nyawer. Thank you.
ngenteni to. Oh iya. Kita pamit ya aku. Nah iya. Sesuk mana sih pamit ya. Nggih, Mas. Ngarep ngono ki pamit. Nggih. Nek njaluk sango ki omong wae, mengko tak sangoni. Gayamu. Kondedet. Nah niki iso ana loro ki kepiye iki? Wah, oh iya. Ya wis. Terus. Terus ah. Terus ya terus. Sing apa sik gong iki, gong? Gubuk apa Sidoronda? Gubuk asmara sik. Heeh, oh, gubuk asmara sik wae. Nyah, langsung wae langsung. Napa sing nembang? Kur. Padul ki ngopo? Ngopo ki? Oh. Kene tak ganjeli kene. Ah iya. Kanting jaluk ganjel. Ngopo iki mau? Nah guys, iki Sidoronda. Mung gare siji iki. Duwet apa ora? Duet. Apa duel? Didu. Yeah. Sidoronda iki sing ngomong apa to? Sidoronda niku nalikane kepisan ketemu. Oh to kuwi. Apa terus sing ayos? Manut aku. Arep duet. Duet. Wah, sapa mas sing muni kalih Pak? Om Janu. Janu, Janu. Ora seneng rondo. Ah. Yo sing seneng rondo nyanyi. Ayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.